Balik, balik. Hei, hei. Catat aja lah. Lah, jangan salah. Puasa. Lah, deh. Lontok
Mono kowe kon kenalan sik. Topeng iki dicopot sik ah, topeng iki dicopot sik. Nah. Topeng iki dicopot sik. Topeng iki dicopot sik topeng iki. Kenalan sih, ucap-ucap salam sih, jenengku sapa. Ayo ucap salam sih. Jenengku main biung aku sapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ono ya. Dari gula nang matoyo yo. Sik, sik. Sik. Jenengmu sapa, Ma? Oh, anu. Patukun. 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 Ya aku ora kowe. Lah iki sapa? Anak opo? Asale saka ndi? Apa kul? Asale saka iso ping kono lho. Iso ping jero kuburan wis mari. Lha iki menungso apa dewe kok iso ping iki? Lah sampe sebenarnya lha kowe iki meneh kene ampe lapo? Ibu ampe lapo? Kon satu. Kon satu sik mari satu, kon satu. Maun. Jenengmu sifat. Maun. Jenengmu sapa? Oh. Maksudnya tak kok iki. Kok tak kok iki ya? Iki jenenge iki kocane jarwo iki sapa? Lah iya sapa? Ana Adi. Iki jenenge kocane jarwo sapa? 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 Ora pare. Lah iya sapa? Aku tak ngerti kok jenengmu ngendi omahmu sapa matiku kapan ayo tunggu kowe to jenengmu kok ngendi omahmu sapa matiku kapan ning ku rembang omahmu sapa yo ora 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 Oh,
dapat. Tarik rosong gitu. Lah sampean penake opo, Mas? Suwenep ning boten.
Senap. Halo, mimitiu, mimitiu. Eh. Pakai.